Jadi mereka tak barengi karo genduk prigel nggih. Oh, prigel ya, ya ya. Sesuai dengan pundutane Pak Lurah kalau wong ngersake nangis sak jroning ati cung. Oh, saya oh, ya. Nalika triramu ninggal acu. Dundung dundung crut. Heeh, tuplak tutak ya karo nggih support nggih, Nduk. Oke, bareng karo Lintang Kairo. Ayo gel prigel. Wah, enggak kesel gel ya. Cek. Prigel iki. Apa mampu manten anyar to? Eh oh oh eh oh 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 mereka Pak Kades, Pak Amat ninggal katresnan pundutane nduk prigel lelo lelo lole wer ever kumpul kaya dueng enteng no kabeh le cek Indonesia jarane jarane oke berikel jarane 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 taun nono witono Seliramu ae pam ojo lali pawelingku uke mata kamar janji ae au aku kang asatio satu oke, ninggal katresnan Wong Ayu. Ngajo berkoyo. Ono bakal Wong Ayu anjar meneng ono Lintang Kairo. Oke, okay, Wong Ayu. Ada Mbak Prigel ya. Iya, iya. Wera, wera. Lintang. Entuk. Tak suwun rino lan wengi muku muka kesti sepai sekapan nanggonmu bali bisa kumpul koyo wengi Jalan.
lintang pinarak rumiyin.